bul sawan bul. Apa lho, Yang? Apa? Kae lho wis ready lho, Bul. Lah iya. Kae sing genas sing ngubungi prek ya awake to, Yang. Kudu Pak Camat. Camat sing ngubungi ngonoan. Genah ora wae. Ini tanggal berapa, Bro? Tanggal 30 Februari. Kocok kok Februari ini tanggal 28, kok tanggal 30 lho piye lho. Mosok to? Ning tanggalan pun kok tanggal 32. Nek tanggalan M lah ya. M ki maksudnya mangan to. Oh. Lah iya. Wes kowe among kok. Amoh dhewe. Yo ciwini kaya batang. Yo kowe lho. Onde-onde. Onde-onde kok leper ngono. Kok gerak dicatetan ngono kok dadak. Lemangane kuwi. Nyateti apa? Ngatet ibon yang. Aku bos utang to. Wong iki anyar iki lho tak penider. Grabah kae lho wis tak cepakne. Ngono sik yane tas teko iki jane piye. Iki apa to? Kok Kono nrunyang? lho lungguh tak takuk nganggo sepatu kok. Nah, terus wedok diluk-diluk rek yo ler, Pak to. Pengen kerja apa ora? Ndene bener blas. Kon go meja lho, Bu. Kon go meja. Kerja. Kerja. Ini budek nemen lho ya. Kowe. Palo. Ngono ki mbak karo tayang ning penider kok iso Pak Camat lho. Bisa camat. Nyapa ora gubernur utawa presiden utawa polisi barang kok penider ya. Lah mung jare tayang rek Camat penider. Sapa ngomong? Iki ngene grek iki. Wong bocah kaya ngene kok gembes lho. Sing takon idri ya awakmu iki lho. Adek iso kena dhewe wis tak omongi to. Kuwi grek iki Camat. Apa, Bu? Jarekmu Camat kok genah awake penider. Lah yo genah lho. Iki terus piye lho bocane? Genah ora. Ora lho, kok rung-rung ora gelem to. Iki lho yo. Lah iki apa Pak lantai sepatu barang anyar klambi suwal ki? Wis seragame, Bul. Ngono kulo tak seragame awakmu ki. Oh, berarti iki idri gak seragam iki Pak lho. Ah, yo kuwi seragame. Anyar kabeh lho kuwi. Digawe saiki. Somben. Lho ndak seragaman somben. Yo ki selak gantel kabeh iki. Wong genah saiki tak kon idir kok dadak teko saiki apa somben. Ki ndang digawe kono nang buri kono. Lho kowe nek ngene. Jadi kok apa to Pak sepatu Iki niki? napuk cangkemmu ya. Ya, aku lho genah. Yo sitok-sitok kuwi pas. Iki sing gedhe iki nek tayang. Ki, kuwi nekmu wis sak setel kuwi. Oh, sabukku ya apik iki. Wis ngono kuwi. Lah kok ngene apa Pak lho? Alah iki biasa sabun yo ngono. Anu ora nek sabun wis cocok karo kowe. Wah. Pacar sing ganteng lho. Kan biyen iki. Bocah dek suwi men lho kang sale ngono. Lah iya. Lah pas apa ora lho yang kambine. Alah yo sanake kuwi kok untung diseragam. Ayo dicek barangnya. Iya. Ya. Ada kono. Doane. Ora diceki kok bocah-bocah ning kok ora yo. Tambang kita. Payung, Payung, sandal, sandal, helm, helm, copel. Oke. Copelnya 5. 5. Oke, rapia. Sikat. Paro, piye? Apa to cah ya? Wes meneng. Bagus wes. Bagus, toh. Yo ngono kuwi ya. Lek dipatake ngene iki nggawa PL sing elek-elek anime bir aku ya wani Pak lho. Ganteng ngene iki. Kita ludahin no. Tali ini sepatu kan. Bagus apa lho? Bagus tenanan wes. Tali sepatunya apa lho, Pak? Ya iki saka dadung dadi sitok ngono ki piye lho. Lah lek mung kek yo ngene lho, Mang. Ngono lek. Lek bolehmu cengoy tenanan ki lho. Dilok to. Ya taline sepatu kon benane kok jongor kan kok. Kaya bener to Pak lho. Piye? Lah sepatu kudune gandengan. Lho. Tapi ya aja lho ya, dinakno kae mesane. Ngono kalau mlakune lek penak. Kali goblok kok ndak mari-mari lho iki. Piye lho, Yang?
Aku wis kudu ndali lho iki kok sana dientakne ki ndak oleh duit. Lah ini kaya bos lho aku. Kaya kowe iki wong kerja lho. Sagamu tak jual lho pisan kapok iku. Lah nuke tali sepatune benakne ya, Pak. Lah iki karo kuwi soulmate kok Suwun ya, Mas. Ayo, Met. Oke. Terus itu kapane, Pak lo? Dipangan. Untuk ya atas, Pak lo. Didene kok dadak tekok to. Di kredit nih. Yo, kowe sing iso montoran sing nyetel bedak, kowe bol. Iki nggo iki. Nyambut gawe sing jujur lo ya. Jujur ya aku ki. Iya. Lek mau serang yo blak pasan. Ya tak mangkat ya, Pak lo. Hati. Kayaknya apa kok mangkat? Ya jenenge wong ngridine kita yo. Lah karone apa yo mekonan macak tok ngene iki. Regane ndi to, Pak lo? Ning kono sana ning jero tak tulis lengkap. Walah, yo. Kita kita mangkat kono saudan lho. Ya wis yo tak mangkat sik ya. Genan sik. Kumpul habis ya. Harus yo. Halo. Oh iya. Baru ya, ya malu ya. Wes mangkat. Motoran iso ora to bol, biasa lho. Jane aku mbiyen pinter lho, Yang. Sarane karo kuwi lho malah goblok. Pinter kok ngene. Kowe celukin sing duwe, Mas. Sik kok dijagang sik kedae. Urusono. Permisi. Gitu iki. Kok gelakne ora penake blas. Ya ini Pak nek tamu ke sopo lho jane. Permisi. Apa Mas? Tante. Tante dhewe ungkul mlocot iki. Musuh. Lah piye to tante? Ya Mbak apa piye ngono lho. Lah aku yo sik enom ae. Aku sik enom lho pancen bodi kula dak mekar. Walah. Anu Mbak, iki mau bakulan aku. Apa sing kok dodol? Sembarang-barang Mbak, pokoknya anu iki anti air barang iki. Oh sing diane expired Mbak sing tak gawe iki. Sampai Ayo itu nek kono kae. Apa ndi? Oh, Mas. Ya, sandalan sik. Oh, kalau Mas kamu? Oh, sembarang-barang enak lho Mbak iki. Ya dhewe Mbak sing pilih apa kok. Ya, gak ngerong kuwi gorene lho. Dorong mobil pilo Mbak. Iki mang lu asine wong akeh, dikoni wong tuan kono. Mang lu sak ngene ngono. Ya Bu ya. Oh, ya. Awake ngapusi ya, Jan. Bakulan iki. Apa Mbak sing kok pengin iki? Iki sandal tunjul lah kan tunjul lho. Lah iki sampe butuh iki ora ta Mbak? Ngene iki sikat iki. Opo lagi paling dimusrukne pisan untune sprotol kabeh. Lah iki lho Mbak sikat ajaib. Sembarang-barang lho kena iki. Lah kok iso? Contohnya lho, kabel lho sawangan. Raine lho biyen ndak ngono. Disikat gak iki malah bagus iki. Wah, wong kok sikat. Lah iki lho bisa leket lahir. Lah kok ngene. Malah genah Mbak ya. Manut kowe lek dino iki aku. Lah iya. Wes ra sida Mas aku ketemu barang koyo ngene kok. Tapi iki lho Mbak apik. Iki lho anti air copil ki. Lek nek kene suka dol koyo ngene, bapakku lho pinter gawe koyo ngene iki. Tapi lho Mbak iki SNI. SNI ki apa? Standar dagel Indonesia iki. Oh lah, dagelmu ora patek lucu ngono kok. Lah, yo genah jan yang bodohan. Lah iya. Jadi tuku balekno. Ndak aku ngono ngene iki wis aku. Oh lah Mbak apa-apa utang apa piye ngono ndak apa-apa lagi. Ndak, wong wis mek lorong util gek ndak kualitas belas kok dagangan iki sore ini. Be, lek masalah kualitas dengan dibandingin karo liyan lho Mbak. Sing jelas nomor 1. Nomor 1 apane enak ngene ngono to. Iki lho enek sape ra opo. Nomor 1 ada tunggale lho Mbak. Iki nyaku kapayu. Lah iki ndak sida tuku tenan to Mbak. Ndak, aku ndak tuku. Ini malah. Iya, Bul. Oh ya wis balekno ya Mbak. Ya, Tak ya. nyuwun pamit lekno. Terus ya Mbak. Ya. Lah itu koni lho, dipai tok. Iya, nih. Raimu lah bagus-bagus bukan oke. Nah ini lho Pak Lo iki lho kon dudulan purel yang dipayuni. Lah Pak lo mau disetoke. Yo golek no. Iya. Jadi malah pinak ngadul ya.
gelis lah ngono mesti payu no. Kayak ditambahi apa ya? Bir AO yang. Ah, yuk, Wes yuk. cocok kuwi. Heh, piye? Rasane apa pura? Ora yo. Bakul keranjingan ratu koni ngolak-ngolakne pura. Mangkleke. Mbak Pluk. Mbak Sun, nyapa Mbak? Loh, sampean lali to, iki mau wayah arisan lho. Iya ya. Sing mlebu Mbak, aku tak salin tenono ya. Oh, tanteni kene kesusu kok selak awan no. Ya wis ana sek. Ya. Loh, Mbak. Sampeyan kok ning kono? Iya, ngenteni yo cempluk. Wah, larut nek iki lho. Lah iki medinane minggu lho Pak lo, arep arisan. Oh, Pak to. Iya, Mas lo. Lah yung to. Lah kok ndak enteni omah kono. Ora usah kene ae mek sedilut kok. Lah aku anteng-antengane ngemper gondol wewe. Halah wewe apa? Wewene sampean ya. Lah ora. Lah sampean kok ndi? Tas resik kandang. Sik kandang. Sapine tak dol tak resik tak di bisnis kok. Walah. Lah iki wis diawiti jer kabel karo tayang. Lah itu apa to Pak lo? Mas lo. Grabah. Grabah. Oh. Parane nang ndi? Yo ndaro. Mung tak kon nider, tak kon kredit nih, lek sing kredit, lek sing cash yo tak kon cash. Paling yo teko blong wis sampean kono barang lho. Oh. Tapi iki mang urung teko kono kok. Oh, sampean makan urung teko kono. Urung. Biasane lho kadal karo batang bangkong Mahmud didhisikne kok. Tapi pas iki mang urung teko kono kok. Urung. Ngomongnya apa ta iki? Apa lho ngomongane kabel karo tayang wis teko Mahmud apa urung leider kok. Mbak, selak sore, aku selak kasep lho. Oh iya. Sing arisan aku lho, Bro. Lah nyapa? Engko lek sing arisan aku lho ndang mutus. Lah terus jawamu ben digandeng Mbak Sun. Walah yo ora digandeng lho, wonge pedan dhewe ora yo mesakne to lek dhewe. Lah berarti sampean penak, aku sing gak penak. Enggak penak jereke. Ya Mbak Sun ya, selak wengi. Yo aja tukaran ae to. Ya Mbak tak gandeng sampean kok gandeng mulie. Oke. Lah aku gandeng kapan, Bro? Ya engko bengi to. Walah. Aku suwirat gandeng. Oke. Dadah Pak lo. Kenapa tuh bandane omah kok mandek? Tayang tak omongi dulu Tunggu kene lho. Lungguh kene dhisik tak omongi. Nyapon nih lho. Luwe yang. Piye? Luwe. Luwe. Heeh. Kowe iki potongan sakmono, awak kaya biting mek luwe, mas aku. Ususmu lho sepiro? Lha ku apa ora? Lha ku apa ora luwe? Ya rodok belunge aku lho biasa. Biasa keluwen maksudnya ngono. Kiai ini urung payu. Ki wis panas kaya ngene iki. Apa arep mangan kayu kae? Heeh. Wah, ora enak lho lek kayu iki. Niki urung payu. Walah urung payu to.
Jane terus ngene iki ngendi le golek panganan iki wis kaya ngene iki teng lekem mliki. Balik desa. Nek kono penek to yang dunduman panganan. Alah yo golek piye carane neh lho. Golek ndak digunakne iso kahir tenan ae. Iso luwe tenan. Bek piye terusan sirmu? Beh, apa ya di irokne panganan ya bol dagangan iki. Lah engko lek seneni Pak Lo piye? Senene nyapa? Dek diroke panganan. Lah halah, yo mau diutang no. Engko lek wayah nyaur. Yo piye carane neh besok ngono pikir keri. Sing penting awake dhewe yo mangan saiki. Oh yang lek aku engko tak manut kowe ae. Lah gini kowe nyopir motor kaya bliyeng kaya sing kok gawa lho nyawa. Yo genah jane. Terus nyapa buka iki nggih apa? Tak goleki mbok menawa nek panganane kono kon kene. Yo kuwi capel panganan. Yo parep. Yo ratek sing dene aku lek capel iki. Lah kene. Terus iki nek ndi awake parane? Balik desa. Panggane balik desa e. Neng kono apa nek dunduman panganan? Yo mlaku rono lho, engko golek warung apa toko dijol niki kok ngono ndak mari-mari lho iki. Lagi lho. Remu jane lho bol, Sobek yang. supaya peneh. Lebah kulit tuwek elek engko sanu budek kaya kowe pisan to yang. Iya yang ngrasani mbae apa piye kowe? Ora, Mbah. Nah, krungu Mbak. Ono tawanono lek no. Iki nyapa lho, Le? Riyut kaya ngono iki. Jawane dudulan Mbah iki meng. Ya apa sih kok jare ngono? PL. Tawanono. Heh? Tawanono. Ora lho, Mbah. Sampai nunggu nang kene lho nunggu apa? Nunggu rondo ngarep omah. Genambah nunggu toko kok dadak takok to. Lah bateriku lho wis tuwek kaya ngono. Lah kok sik kober nunggu rondo nang omah. Lah tuweke mek umure, iki tenagane yo. Kamu. Mbah. Sandalmu ndak kadalarsa ya. Yang sandal sok kadaluarsa piye to maksudmu iki? Oh, yang nek sedina tak manut kowe lek aku. Masa sandal ki yo enek kadaluarsane bareng to, Le? Lah saiki tahun 2022 lho, Mbah. Ndak ngerti lho, Mbak. Anak barang anyar lho nang kene. Kebul delon jale gak enek ngono. Sandale sing anyar enek ora? Lha iki enek iki. Lah ku Mbah, enek sing barang Nah. baru iki. Iki barang terbaru, Mbah. Keluaran saka luar negeri ngono lho, Mbah. Berarti iki barang anyar Le ya. Anyar Mbah iki. Lah kae tak ijolane lho, Mbah. Lek kuwi iki sing sandal kuwi iki anti kadaluarsa. Dene kadaluarsane balik sing kuwi lek sampean kadaluarsa iki. Oh iya, tapi yo barang lawas lho kuwi. Lah iya. Iki anyar jale ya. Anyar Mbah iki. Dek kuwi yo luwih larang. Piro le regane? Ini regane 12.000, Mbah. Nek sampean kira dituku kae 7.500. Berarti sampai itu ya kualitas barang ya. Le. Apik, Mbah. Apik kuwi kualitasnya apik kuwi. Iki kita pang pitik barang kan mati lho, Mbah. Kan saiki lho. Mbah, nang Mbah, aku lek ibadah maling sama kuwi dhewe Mbah maling. Ini lho, Mbah. Piye? Cocok ora? Oh ya, cocok Le, cocok. Nah, yang ijono kono. Ya iya sampean ndak rugi lek ngene iki. Cita ya, Mbah. Iya ya. Lah kakek kok bangkrut aku. Tak delek kene. Oh. Iki lho. Taune tahun mbuh, Mbah. Ya iya terus duitnya ndi, Mbah? Nganu Le, lek biasanya sel-sel yang kan ninggal dhisik. Yang aja sida-rita aku wedi lek ninggal rung siap aku. Orang ninggal ngono lho Le, Mas Mbah iki. Lah piye to, Mbah? Ditinggal, engko lak duite lak wis payu. Wah, tak kira lek ninggal innalillahi lho, Mbah. Ngono iki goblok ora ilang-ilang bul. Lah kenapa gak ojak ider ae kancane? Anggur ngene lho, Mbah, hampir padha penake. Ijono panganan lho. Lek ngono yo oke no Le, padha batine. Lah iya, ya bul ya. Wis lek ngono aku ya demen lho, Yang. Lah iya. Roti kan lho, Mbah? Roti Le. Kayae lho. Kowe tak jikokne lek no Le ya. Oh, Mbah. Mbah iki wis mlakoni tekrah karek pirang dina lho kuwi. Yo, Le, iya. Ya lek ngene ya oke lho, Mbah.
Kayak iki piro lembar hargane? Kuwi regane 2.500. Wayahe Pak yo loro to, Mbak. Lah tombokku mengke piro lho, Le? Pak yo tombok 5.000. Berarti kurang sitok lek no ya. Tombak kado. Ngene lek no ya. Yo lek ngene pas, Mbak. Ngene iki lho, Mbak iki. Karo sampean yo cetha yo penak to. Wes makane tibake iki bocah cerdas yo cetha ya Le ya. Enggak lah, golek aku iki angel, Mbak, kaya wong ngene iki. Ya ya tibake. Ya wis anu, Mbak. Lu sebel ya tak pamit ya. Oh, lek no hati-hati ya ning dalan. Oh ya, Mbak. Pun ya, Mbak. Nggih, nggih. Pun ya, Mbak. Nggih, Le. Pun ya, Mbak ini. Nggih, hati-hati ya, Le. Muga-muga sadare ndak sepayetna ya, Mbak. Nggih, amin. Yo wis Mbak, aku tak dhisik ya. Monggo. Yo Mbak Slaludan. Yo yo. Mbak, ini tak salah yo. Yo. Mbak, nyapa mandek kene? Sik aku krasa pipis, Mbak, tak pipis dulu ta. He, wong agak kurang sedilu ta lho ning omah lho. Beh pipis lak ndak betah tampung aku lak jebol iki. Beh kek ning kene nggone iki ngendi lho Mbak lek pipis? Kono lho Mbak, kae lho ketok rada sepi. Ayo lho aku selak ndak betah iki lho. Beh yo lek ngono aku mung jane ndek betah-betah nih lho, tapi aku yo selak krasa. Yo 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 yo. Mbak, iki terus ngendi lek pipis ki kok? Kono ka lho, Mbak. Ndelik kono ka lho. Ki ndek nek kalen mosok ning kono to, Mbak. Wis tunggu selak kebelet kok jajak golek kalen. Iki lak no, yo ndak betah. Ayo Mbak kene. Jurano. Mbak, kemeng piye lho arisan mesti lek ndak motel ki awake dhewe. Mare sing ngopyok yu sari kemeng lho. Lah iya, tambah lek karo Yupainah jan suwetel. Awak dhewe mesti dikerekne. Ki ngene iki aku pas butuh lho, Mbak. Ya padha ae lek wong salah butuh ya aku ya butuh lho. Lah iya. Sampeyan ki nyapa mesti nginceng iki? Lah badanku karo biyen panggah apa ora ngono lho. Alah ya panggah ya mek kacek rada resik. Nyapa to Mbak, tas perawatan ya? Yo tas tak gone salon kok. Senekku tas tak cukur Mbak, ben ndak nrimpet. Ribet piye lho maksudnya iki? Alah yus biasa. Oh iya ya. Sampeyan wis apa urung? Wis lho, wis ket mang lho sampean ngejak ngobrol ae kok. Ya ora apa-apa to Mbak, kan yo ngenteni atut to. Ki apa to Mbak iki sing nggih ngresiki pingko? Ki ra nek banyu to. Sik tak didoi carane. Apa Mbak? Iki lho, ngresiki iki. Oh, cara tradisional. Iya. Mbak, kok kasap ngene to, Mbak? Wis to bene sementara sak eneke engko teko omah perawatan nek. Ya wis ana engko dikumbah ning omah. Iya. Ya lho, Mbak. Yo. Mbak, aku ndak usah mampir tek ya. Loh, ndak mampir tenan. Ndak usah. Lah jare diresiki. Wong karusane omahku dhewe. Ya wis ana suwun ya, Mbak ya. Iya, iya.